Dih, enak tenan. Salah ya? Nganggo ora, ra nganggo ora. Nganggo ora kuwi. Ora, anggone apa? Oh, iso ora luwat tol saiki yo. Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Heeh. Ki sekolah ning kene, kancaku mbiyen. Ning Karang Perkembangan Zaman, si Nini ki melu facial perawatan. Putih kok. Nini iki putih kok. Nunu e? Ireng. Eh? Ra tau perawatan. Sik Nunu ora perawatan. Nek wonge rambuté nek Nini. Nini ki rambuté di ribonding semir abang kae. Lurus e. Lurus, rambuté lurus kae Nini kuwi. Nak Nunu e rambuté kriting kok Nunu kuwi. Heh? Nunu e rambuté kriting. Beda, Dik. Oh tak kira. Oh makane. Kula wingi ketemu Nunu. Piye? Nunu e gundul. Sak karepmu. Salu. Ora neko-neko. Ora neko. Nunu iki wonge kalem ora reko-reko. Ora neko. Lho ning iki pas wisuda kan boncengan karep ayo boncengan pas wisuda ngono boncengan. Pak monton ini Nunu kuwi. Wah, pas metu kono kuwi nggo jeglongan kono kuwi ra kagesik. Tibon ni Nunu kuwi. Wah, aku kaget tak playone kae. Playone Nini iki ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Licet. Nek kowe golek jodoh pas nang UST wae nil. Mergo kowe kudu iso golek ciri-ciri wong lanang ki 4 hal ya mek ana nang kene. Ciri-cirine piye? 4 hal ku apa nil? Satu besar. Besar. Wah, sendang nek kuwi besar. Yang kedua panjang. Besar, panjang, yang ketiga keras. Keras. Dan yang terakhir durasi yang lama. Kuwi Pak Pardi meneh ngendi kok? Eh? Ora saru lho kowe ning kene. Iki gone kampus lho kan. Ora saru nyenyen labuh lho. Iki landange kampus kok. Kuwi 4 hal kuwi. Kok sik to iki pikirane iki aja kaya sing tak karepke to. Aja. Neng dalan nake pati pati keno apa mati pinedang legan ning coco teruseng kikir akari raga patan kariku minte kawe dhewe ngaturi bintang tamu supaya munggah ning panggung sapa aku dhewe urung weruh wo mergo pas anu apa jane briefing mau sore MC ne mau ngendika bintang tamu sapa aku ora melu wo ya wis ditimbali wis mbuh sapa sing munggah kok ya men munggah ya ora apa-apa. Jarang ya urung ngerti kok ya. Iya. Di sepote serpek, Mas. Go. Mancing dodok-dodok wong liya wae ra masak ora.
nyeksa seramelut mewana bono marakono samirono lan marayan ponco bayo misian maguling nganti mok lah raja sate sugus satra pakul tanpa cacat jamur ditemu malah cakilan ya menyesuaikan sapa sing teko po ora kok njur padake buta cakil ngono kuwi to yang ora ya meng gucek ya lu sing dalu kakang mas Bratasena Bratasena piye lu sing dalu yo cange nggih lu sing dalu iki kok njanjen ngene iki mbok rada rono to ora ngono kok lho Bratasena lho ora ora ana iki ngene lho iki lho pasangan ro pasangan ngene dene oh ya ngono tuwara tuwono sing muni ho lho siapa yang ndak tahu bahwa Yusotel dengan Mas Rudeng itu wis pasangan gitu Pak? Nggih. Lah iya iya kita emang udah janji sehidup semati. Nah iya. Sehidup semati ora ketok. Tapi pen dhisik dhek dhewe. Kuwi ki kalian ki viral lho sebagai pasangan kere sejati ki wah kondang tekan ngendi-ngendi lho ning. Ayo do niru kita. Oh, atase wong ming bakul angkringan ora. Dodolane ming apa to? Gembus. Gembus. Sampeyan dodolane apa? Gembus. Gembus goreng oh aja nyepelek gembus kowe oh anda kok mboten nyepelek gembus piro kowe gembus ki idola para bapak-bapak nek nang angkringan eh ngono gembus niku gembus oh kandhani yo mangsane ngono lho ning kan tetep lho chemistry chemistry harus dapat betul kok dasare nek srondeng ki judune yo sotril nah sing dienggo menganukan ki sotril srondeng kok menganukan menganukan pripun apa jenenge nek wong goreng anu srondeng kan mesti ngusut nah nggih mulai male wah yo mulai kuwi ya pokoke nggih wah elok awor sedulur-sedulur kae weh sik ngedram heeh kuwi sedulur lanang wah sapa om teler apa piye kakak ora teler kae pancen ngono kae ekspresi sapa om kae kae kakakku kakak ya namanya kakak Rus kakak Rusbandi kakak Rusbandi punya pengalaman tersendiri sama kakak hobine luar biasa apa tiba eh hobi kok tiba apa tiba hobine tiba apa dadi telung sasi pisan kudu dlungup saka montor wo anggar petuk aku ora tau mutuh kok mesti bonyok den tur mungsuhe siji pripun meng gesek kok gesek lha tiba iki mesti kepleset gesek den mergo gesek mergo kepleset gesek mesti tiba mesti tiba beda kalau nek sik ngempul ngempul sik ngempul niku senior kula kowe ya ketua iki perlu ketemu aku lho senior kula apa le heeh Pak Ipung Pak sapa Pak Ipung Pak Ipung heeh oh kese ngajari aku main wani ning dhuwur panggung yo panjenengane sok ning sawah po kali kok iso kok kaya nempel pacet ning kene iki kae dudu pacet kumis udu apa ayat untu kae udu apa nel ayat untu ayat untu iki yo nang isor nel ayat untu kok mung komplit sik demung wae kae demung arepe sik demung kae kae adik kelasku oh elok e jan kok elok kabeh-kabeh kok kowe kenal e mas kae adik kelasku jenenge Sandiyo kae nomor telu nomor siji ki Sandirono Sandirine terus Sandiyo sing loro dadi dagelan sing siji dadi pendemung iki Sandiyo kae adine Sandirono Sandirine kae kowe iki rame kae sing diadi meneh siji minggat sapa Sandi Kere lunga Sandi Kere nek sik kendangan niku cetha sedulur kula Mas Bronjong Sugeng Dalu menika nggih seduluripun Bapak Rektor Rektor Pak Rektor e Pak Rektor lho tetang kali Pak Rektor Pak Par Pak Rektor kenapa Pak Rektor iki sinten langganan angkringan ya Pak Yombi Pak Pardimen ha Prof iki kancaku sak leting ya oh anu rektore UST niku berarti Pardimen JY Negeri beda kae Pardiman kae bosku karo bose Sandi Ombien oh Pardiman Pardiman saiki Prof Prof oh Profesor Profesor Pardimen Pardimen dia Profesor Pardimen kok iki sapa iki mong Mas Bronjong Pardiono. Oh, sedulure Profesor Pardimen. Nek iki provokator ya, Bet. Prof Pardimen. Prof Pardimen iki mbiyen sak sak kelas karo aku. Lah, rasane boten ngono-ngono. Ya ini. Mbiyen SMA sak kelas karo aku. Kaya kowe iki kelas 1 sak kelas.
kelas 1 yuk prof kuwi munggah kelas 2 aku sih kelas 1 jenengan sih kelas 1 kelas 1 prof munggah kelas 3 kelas 3 munggah aku yuk sih kelas 1 kelas 1 prof Arti prof lulus kuliah lulus kuliah kowe munggah aku ditokke ayo kok iso ditokke lah kan kok jane iki ngono kok oh aku biyen iki aku sekolah nang taman siswa biyen. Kowe kok sekolahne taman siswa? Wis nyepeleke taman siswa ngerti aku yo. Biyen iki anggere upacara aku kudu nyanyikan lagu wajib. Mas, taman siswa. Apa kuwi? Taman siswa perguruanku. Hiduplahmu semerdekanya. Woi. Taman siswa jantung hatiku. Pinter e. Dari barat sampai ke timur, pulau-pulau Indonesia. Nama kamu sangatlah masyur, dilingkungi merah dan putih. Kuwi kudu dinyanyekke. Kayak gene yo apik banget, pinter gene. Nganggo tutuk saron sisan kae. Kok saking bungae. Biyen aku taman siswa yo. Wes, petang sasi aku nang taman siswa. Ya ora normal iki wong sekolah ya telung. Aku ra sing normal, aku ra normal kok. Tak sasi aku ditokke. Mergane meng ngombe wedange gurune lho ditokke. Ayo kowe ya kurang ajar kok. Lah kuwi saking irone paling ora kan bangga kenal karo Profesor Pardimen. Aku nek ning kene jane ora sombong ya Wan yo. Aku nek ropak Pardimen ki wah dua kekuatan apa emosional yang tinggi ya dhewe ki ikatan emosional yang tinggi. Lho kok iso wulo sanggar ketemu aku ki hawane emosi terus sak Profesor Bali. Mergane duwe emosional sing tinggi. Oh, emosi nek karo aku sih strah. Strah apa? Strah nak sanes. Ra ono strah yo nak sanak. Nak sanes. Lah iku nek ono strah iki ra ono strah dadi nak sanes. Kuwi sik ngedram sik. Wah. Aku sih duwe sedulur lanang meneh ning pengrawit kene. Om. Wih. Sapa jenenge? Sebonang penerus ki. Sapa? Kuwi. Oh, kuwi copete pasar piungan. Kowe kira watan yo, Mas. Ah, copet to. Kuwi copete pasar. Wis kuwi wedine ora polisi ro apa-apa ora wedi. Wedine kae napa? Pol PP ora wedi. Polisi sase ora wedi, tentara ora wedi. Elok e. Tentara. Wah, ora wedi. Reserse. Wah, ora wedi. Polisi. Ora wedi. Wedine kae napa? Karo bojone. Ndak wis ndek bojo ta apa kaya cah cilik. Wah, anake loro. Ning kuru kabeh. Mesake anake. Aku anggere dolan ning gone sing bundang perus kuwi. Heeh. Ya ampun. Anakmu ki mbok pakani apa ora to, aku. Lah apa kok? Anakku ya kuru-kuru kok. Anakmu ya kuru-kuru. Ning kurune awak dhewe ya anake iki ya tak jar prihatin, tak jari prihatin. Lho nek jenengan prihatin. Nek niku memprihatinkan. Neng seneng banget iki bengi iki. Seneng bengi. Iki acara napa to Ayu Cangi? Acara dalam rangka menika Dies Natalis ke 67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Dies Natalis yang ke 67. Yo. Duh, seneng banget acara Dies Natalis ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun. Nah, iso ki yo ora ming per tahun ngene iki yo, Pak. Selain Dies Natalis apa ya sih? Nek iso seminggu pisan ngono. Seminggu pisan acara-acara. Loh, ay, tapi seminggu pisan ki danane sapa? Lho, seminggu pisan ki iso, nggo ragati ki iso ning ku kampuse pindah ning tengah dalan kono kae. Kok iso pindah ning tengah dalan? Kok didol nggo ragat. Mboten niki. Tapi luar biasa. Salah satu universitas yang ada di Yogyakarta bisa mengundang Mas Yusuf Ansor. Oh. Mana tepuk tangannya? Loh. Karena ini kan kita tahu semuanya nggih. Bahwa Mas Yusuf itu jadwalnya sangat padat. Wah. Loh, ning Desember kebak nggih, Mas? Kebak? Jare sinten? Aku ki ngewangi kowe kok. Oh iya, nggih kebak. Ah, kebak. Kowe calo, berarti kowe calo kowe berarti. Calo. Mergane lek kebak niku nggone Mas Yusuf lagi banjir. Oh ngece iki. Ngece iki ora kira. Berarti iki nek UST iki ulang tahun yang ke-67. Berarti iki zodiake pas Scorpio iki. Scorpio. Lah yo iki November. Oh. November berarti iki logone kala jengking. Wah tenan lho, ampun bahan-bahan kalau jengkeng ini orang bahan-bahan logone lho. Ini anak-anak artinya enggak? Lho, kalau jengkeng ini lah sifat kandelnya dua apa jenengnya? Sapet. Entop. Sapet, entop. Enggak ada. Entop, yes. Wis tau di entop apa weh?
Iya duruk ya aja amit-amit kok nah, ditutup kala jengking. Nek kowe rung ditutup kala jengking yo tak entup. Awo iki kala jengking. Entupke kala jengking maksude. Yo entup. Tak entupke kala jengking. Oh, ha. Kuwi iki mertandake yen UST kuwi, kuwi iki yo duwe cara dene aji-aji nggo membentuk kabeh mahasiswane nang kene ben duwe sifat kandel mek dadi berguna kanggo masyarakat. Ulah sesuk anakku ya arep tak sekolahke nang kene, tak kuliahke nang UST kok. Wong anakmu iki isih SMP kok. Lho, cita-cita. Cita-cita iki ora kena. Cita-cita iki ora apa-apa nggih. Cita-cita kuwi ora apa-apa. Cita-cita iki kaya aku sing realistis saiki ngono lho. Aku nek rene niate ora mergo tanggapan aku. Apa nek niat golek jodoh aku ae. Unggul suka UST iki ra bain-bain lho. Weluh kok. Endes. Apa? Kowe golek jodohe piye maksudmu? Lah mbok menawa lah aku nek ngetoke kowe derajat pangkatku ra munggah blas e. Kowe ra ngerti aku sapa? Wah iki wis. Lho. Ana ana sing luwe HP aku ra apa-apa kok ngijolke kowe? Lho. Kowe ngijolke aku kudu mikir sik. Mikir aku. Kowe ngerti sik latar belakangku kuwi sapa? Hmm. Tekon Profesor Pardimin. Lah, awak dekne ora tepeng kok. Eh, sing jenenge Ciblek Vertigo itu adalah salah satu keluarga daripada Profesor Pardimin. Cetha keluarga saka keluarga ngendi? Lho, wingi kula niku mampir teno UST, ngajeng tanda tangan bayaran. Iya. Langsung mlebu ten ruangane Pak Profesor Pardimin. Pak, kula nyuwun bayaran. Heeh. Profesor Pardimin langsung ngendika? Piye? Keluarga. Ah. Eh, kuwi keluarga. Maksudnya ngusir kowe ora kok. Kuwi kon lunga. Keluarga, arene keluarga, metura. Keluarga, metura lah, metua bacul cengelmu ngono kuwi. Sabar, sabar, sabar. Oh, nesu omonganmu marai emosi. Aku teko rumah madang lho iki, Mak. Banting lonyot kowe. Mau kan mung oleh snack to, kalih bungkusan. Ayo kaya ngene iki lho, Lek, sing marai aku males jam-jam. Anu, Prof. Pardimin iki ora sembarangan lho, biyane iki wonge iki wah blobolo mau wonge biak yuk biak nyoh sak-sok ya ming sok ngene sok ora ning wonge luar biasa wong Prof. Pardimin iki nate ngendi kok karo aku nek kowe golek jodoh pas nang UST wae nil mergo kowe kudu iso golek ciri-ciri wong lanang ki 4 hal ya mek ana nang kene ciri-cirine piye 4 hal kuwi apa nil satu besar besar. Oh, sendang nek kuwi besar. Yang kedua, panjang. Besar, panjang, yang ketiga? Gede to, wong. Keras. Keras. Dan yang terakhir durasi yang lama. Kuwi Pak Pardimin sing ngendi kok, heh? Ora saru lho kowe ning kene. Iki gone kampus lho, kan. Ora saru nyenyen labuh lho. Iki landange kampus kok. Kuwi 4 hal kuwi. Kok sik to iki pikirane iki aja kaya sing tak karepke to. Aja. Sing kok sabar iki ngeres. Maksude iki aja kaya ngono. Maksude iki Pak Pardimin iki mau lak besar. Ha-ha. Besar ki mergo cah-cah kene ki duwe besar tanggung jawabe. Aduh, kudu tepan karepmu duwi tepan. Ngono, besar tanggung jawabe to. Sing loro mau lak panjang. Panjang. Panjang kuwi panjang pemikirane visioner wong-wong kene iki. Terbukti lho, suka alur alur tek yo, pemikirane ra cetek. Panjang. Sing ketelu mopo? Keras. Keras ki keras tekadnya untuk memajukan masyarakat di Indonesia ini khususnya Yogyakarta. Apik-apik iki. Dan maksudnya terakhir durasi yang lama. Durasi yang lama. Ora sing neko-neko durasi yang lama itu dalam mencintai yo, mencintai kampus sesama hablum minannas yo hablum minallah. Bahkan juga bisa mencintai budayanya. Nah, tak kira durasine sing panjang kuwi lek kuliah ki ning kene iso pirang-pirang taun. Kuwi yo. Tapi luar biasa. S10 mbak begini ki, enten senior kita Bute, Mbak Dina, Pak Rio, meniko. Kuwi biyen. Kula tak kira ki nganu e apa patunge Miro Tabate, ngapunten dia. Lambenan. Meniko. Pak Sumarti. Pak Sumarti. Biyen ki arep dadi calon mertuaku. Tujuk no rasidol ya pak ya. Ini tak urus. Aku... Kok iso arga di calon mertuamu ini kebiye? Loh Pak Sumardi ini
kagungan putra. Pak Sumardi wis kagungan putra. Putrane bujur nangis. Kok malah gak ngerti lagu kuwi? Amarga buat karo jenggoti cuk meneng di sesuk tak cukuri. Niki enten pamundutan masuk. Nggih, napa Mas? Monggo. Niki amplop. Sugeng dalu salam budaya lestari budayaku. Kula penggemar Mas Jang kalian Mbak Mega saking Denpasar Bali. Aduh. Nyuwun lagu si Deman ingkang nyekar Mbak Mega sawer transfer 100.000 matur sembah nuwun. Saking Arta Ruci asli Seropan Delingo lenggah wonten ing Denpasar Bali. Ingkang nyekar sinten Mas? Mega. Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Ya langsung dipinang karo mawon. Areng nek ndek utang ora. Menika Mbak Mega. Nggih. Menika Mbak Bet. Mega Bet. Mega Lodon kuwi. Lenggan ning kono. Monggo. Ya ora apa-apa, ngadeke engko, ngadeke engko. Wah iya. Ya ini kurang mancing ngadek ya. Iya. Nyuwun sewu nggih, Mbak. Beda karo Mas Gatot ngadeke ket mau. Oke iki apa jenenge? Awruh mpring disandhake wis jur ngadek. Tegese normal, normal yang kenormalan kok. Iya. Bisa apa sih? Nggih, sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pamirsa Mas Da. Ya, wilujeng dalu ki. Aku ra di wilujeng dalu ta. Wilujeng dalu Mas Da, Mas Kakang. Oke. Okay. Malam juga Ayang. Kok ayang toh? Eh? Kok ayang toh? Apa ora entuk? Lho, kan jenengan tau ngendika toh, kula niku lak adi wedok. Kok ayang? Apa adi wedok ora entuk diceluk ngono? Ya ora oleh. Ya oleh wae. Yang ayangen wae. Ayang kaya anyang-anyangen ya, beda. Beda toh. Iya. Ya ana pamundutan si Deman. Anjir. Langsung dipinangkani wae, nek 100.000 mengko nek arep tok pek aja. Kok ngono ta? Karena dine wedok ora oleh pelit. Kaya nek njipo rekening ning ngebang duit 100 ki tanggung. Dadine wis tak nggone celeng-celeng wae. Iya. Nek dibawani. Nggih, dhuwit ta niki Mas? Dhuwit ta? Manut. Nggih. Iya. Aku kok tak kon ngomong apa manut. Ambon njaluk gaya sing kepiye wae. Gaya apa Mas, cengkok bawa kan beda-beda. Oh iya. Kalau diluk sing kepiye wae insyaallah iso. Iya. Nekat-nekat to. Wiwitane. Suaramu apa? Suaramu apa? Iya. Wingi sasi, sasi November. Wingi minggu wingi rodok anu, ora ming rodok jan mbuh geblas nanti suarane. Serak-serak ngomongane. Iya. Nika iki sakek nganu keseringan jenengan padoni ini kali. Weh, wong aku arang padu kok ya. Dasare kowe iki study tour iki bengak-bengok ya ora. Mboten nak. Heeh, wae. Ya. Yo. Andere sa bocah ki anu yo marai gumun. Gumune ngendi? Sing marai gumun ki nek omongan biasa ki ya kaya liyane. Oh. Ki maksud lo apa gitu? Ya maksudku ra piye-piye ya iya. Heeh. Nek bareng bawa yo padha liyane. Tegese cakepane jaluki bawa iki yo dilakoni iki. Ora ya ngono iya. Patak gundulmu ya iya ya. Yo. Bagianku arep tak dhuwurke. Iya. Aku seneng sik dhuwur-dhuwur. Iya. Aku seneng lekasi kon dhuwur. Setinggi harapan. Eh? Setinggi harapan Mas. Harapan, harapan mendapatkan Mbak Anggi. Wah, ya ora apa-apa. Nek harapane dhuwur nek apa jenenge? Nek kasembatan ora masalah. Iya. Soan menyang kota gede.
kaya suluk toyung ado-ado ya men ning tibane iya Bentara terus ke yung yun selendang kuning kang saking wukir. Ayo kowe sing aku naik rendah-rendah itu ora tekan. Suara kurang permana ning wasesa ungro becat anduk betane no nek ning rendah ngisor ya nada ngisor iki tekan terus iso awet suwe ya aku nek ning ngisor iki apa jenenge ora awet suwe apa nih sing awet suwe iki maksude cengkoke iki lho nek mungkin apa suara gede ngono kan ora ora suwe ya Angungrong marang bendoro dia sulestio pijer ngencangake katro ngencangake alis ngencangake napa mas wau katro alis alis tuh apa terus terus no sesideman kok yen unik-unik kabeh. Oh. Kae sing demung sing siji udu Mas Andia lho. Lah sapa? Mas Duble Kencana kae. Duble. Kae sembrana Duble Kencana. Juwang kae. Iya, kae ganti to. Kathoke diculi nganggo jarik. Iya. Kathok dawa. Ah wayah arep icul jarik iki kathoke tak gua nang kempyak ngono. Kok ya jenengan ki sembrana ngoten niku to? Aku senane sembrana. Nek nek ro kowe ora sembrana aku ya. Ora dolanan aku. Apa nek pengen rene yo? Ganggu ae iya. Yo. Luwih becik panenana. Bang bisa. Hey oi. Kae
pripun Mas Jan? Heh? Pripun? Penak, mantep. Apa nih si penak? Langgame iki lho. Nggih. Suaramu barang. Iya. Iya. Ori panah gedhe. Joget mbak enak joget aja neng panggung lho lah pripun tau neng kon liane wae ya uripana hey! Joget ning arepanku. Ya ampun. Heeh. Bute. Piye? Bu Sotel. Heeh. Iki anak buahe Naruto apa? Anak buah Naruto. Nganggo wae. Dudu iki durung. Oh, kan. Iki awalan. Dudu. Awalan. Sing kering kule teko nggawa empyak. Ora teko nggawa ambro kabeh. Kuwi iki mbiyen bakul permen. Permen Sarmiento. Oh, kuwi. Sarmiento iki kuwi. Udan, udan. Oh, udan. Kalae iki jeneng karo udan. Tapi luar biasa didelok saka njaba beliau adalah penggemar satu buah lagu yang sudah pernah menjadi legenda. Kok kowe rati ya? Eh deloken saka kae. Saka apa nih? Beliau adalah penggemar lagu Caping Gunung. Weh. Mergo kae capinge kaya gunung rum. Oh. Tapi luar biasa mereka kreativitasnya luar biasa. Iya. Ya. Untuk mengapresiasi seni budaya, macam-macam. Seperti bapak-bapak yang di depan itu, kita perlu apresiasi juga. Iya. Dan luar biasa itu ekspresi mereka. Iya, ekspresi. Bahkan ada yang misalnya dari segi kostumnya nyon sewu, dari
segi penampilannya sendok. Mau oleh dosku mau rano sendok mulane makane tau dijikui bapak kan nggih wis dine tebang napa niki wau sesi deman sesi deman nggih wis sinergi lu pak ngonem tu sindane pitu glowo iki anu ceria ceria main apa jenenge piye yu main iki masalah pamundutane ora ana ta sithik ming siji mau nggih heeh iki ngedeke sinden wae wah sinden iki sabare sabare Mbak Mega ono Mbak Mega nggih wah yo diteke Mbak Sinten iki Mbak Sinten Mas Anggi Harmadi oh Anggo Harmadi Mbak Sinten Mbak Anggi oh Mbak Anggi Mbak Anggi Harmadi Mbak Anggi sing jenengan senengi sing pundi non seneng kabeh nek oh seneng kabeh yeah. Ya bener sing jenenge dalang luar biasa dalang sing pentasil okeh ora nggo pedhot seminggu nganti ping 8 ya kabeh sinden seminggu iki nendine dia mek mem pitu ya niki monggo selanjutnya Mbak sinten wau Mbak Anggi Arma Mbak Anggi ya ya sebenarnya disepati ta yo ngomongan sih. Oh, pengen ngomongan sih. Mbak Anggi, lho Mbak Anggi niki tesih sekolah napa sampun rampung? Wayangan kok takoni sekolah napa ora? Sopor le. Iki piye terusan? Wancine lho, saiki iki wayangan ora tau isih sekolah apa ora? Lampun wangsul kek niki wayangan. Oh, pun Pak. Saniki wancine le sekolah mau kok ya? Mau. Mau mboten wong prei kok. Oh, mboten. Oh, mau wong prei Mas Yusuf. Setu. 5 hari sekolah. Heeh. Jenengan tesih sekolah saestu, Dik? Nggih. Napa kuliah? Kuliah. Oh, kuliah. Oh, kuliah. Ten pundi, Mbak? Wonten kampus. Oh, lah iya. Ayo, kula nang kampus. Kampuse pundi? AKN SBY. Oh, AKN. AKN SBY. Akademi Kebidanan. Kok kebidanan? Kebidanan plotot gundulmu wong. Lah AKN kok nang kebidanan. Ya rapo. AKN apa, Mbak? Akademi Komunitas Negeri Seni. Seni. Oh, Akademi Komunitas Seni. Seni Negeri. Negeri Seni. Dan Negeri Seni dan Budaya. Oh, kuwi koncone isi karo UNJ. Oh. Nggih. Besok berarti nek lulus jadi dokter. Kok jadi dokter? Dokter kesenian? Oh iya. Oh iya. Eh, nek kowe arep dadi dokter cintane Mas Harmadi kok. Alah. Mas Yusuf wis senengane kok godho lho. Kaya men sing digodho ra meng aku terus. Niki to. Niki to. Heeh. Ngerti kula. Sing di sing gendel iki. Iki wong. Iki jenenge Ketut. Ayo Ketut Harmadi. Ketut Harmadi. Dadi dokter. Dadi dokter cintane Rus Bandi. Mergane ngopo om pisan wis klenger dene. Eh, turne pas dasare kaya penyuka pria. Oh, bos tenan. Penyuka pria. Ya ampun lho. Tenan. Mas Yusuf iki dalang kondang. Iki lho. Sejenenge Mas Ketut Harmadi. Heeh. Lho, priyane saka Sambi Pitu Gunung Kidul. Iya. Langsung menuju ke UST. Woi, Sambi Pitu. Sambi Pitu. Sambi ping pisan wek lenger ya. Sambi Pitu. Sambi Pitu. Ya. Ya sih. Mbak Anggi, lagune apa? Lagune. Mas Da kala wau wonten ingkang ngersakaken langgam ali-ali. Oh, nggih. Saking Pak Jen saking Kalimantan. Oh, Kalimantan. Sampai Kalimantan. Iya. Kalau mau sampun transfer wonten rekeninge Mbak Mega nyuwun. Ya, ali-ali. Mas Yusuf. Nggih. Mau le transfer ten rekeninge Mbak Mega. Niki sing nyanyi Mbak sinten? Mbak Anggi. Nah, berarti sing nabuhi sapa? Sing nabuhi Mas Ketut. Mas Ketut. Oh, yogane. Ah, yogane enten Mas Bronjong, Mas Rus Bandi. Kathah pokoknya enten Mas Juang barang. Nah, mengke ditransfer ten ngene kula nggih. Ora iso, lha ngapa? Lah mengke kula kan sing dadi makelar.
Maklar nyaluk padha wae. Ah, gitu Mbah mercon tahun baru. Kah. Nggih, monggo, Mbak. Mercon botolan. Ya, tiba wani. Minta rintingane sing anu kepiye ya? Rintinganipun, Mas. Iya. Kang Mas ngono sing anu. Aja ada ketut. Oh, jaluk menyuruh. Jaluk esok tegese. Sami dodo. Ora wae ora salah. Aku sak gatel nek ana rintingan. Apa mau? Apa mau basa Inggris? Hah, ora aku ora basa Inggris apa? Basa Inggris mau apa? Ora yo. Apa solmi? Solmi dodo. Dodoli dodoli. Anak buah Pak Martu. Minde kemo tak degemi menengo. Anek minde kemo tak degemi menengo. Anggone emet. Den. Ya ya. Tenang kula. Ya padha selerane padha to. Dhuwur. Nggih. Lihat ce. Lali. Priya bagus. Aja ngisruh ora. Suarane apik kok, ending suarane. Iya. Aja. Ayo dianggap sepele. Bentar. Pikir sedih rinten dalu Ramadan tak napa sa mboten iku. Oh ya ketok ketok kewala nek kira ketok ketan kemale. Nanti nanti besok apa bakal bali ya mong kang Mas Hermati yen bali bejo Karine i enak wae nglegeni jeneng ora nglegeno wo ya ngagem ali ali marang aku
Tanjung nyamleng wis. Wah anggere sing nembang Mbak Anggi sing gender Mas Hermadi, wae kelope ora sepeda. Iya. Kok Hermadi to? Ya kuwi jenenge iki Ketut Hermadi ya. Ajeluk wae Ketut ngono wae. Hermadi rupa tembang ali-ali. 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 Langsung yo alusan. Masuk yo ora isin to adewe. Maksudmu penjenengan sebagai Rio Sudreng angkringan. Orang nembang po. Wah, nyelepeke. Nembang ya, nembang. Yo, sing lagi viral Om. Yo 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 yo. Go. Gundul gundul. Ora aku ora viral. Lagu lho kuwi yo. Gundul gundul pacar. Apa? Derek. Sing lagi viral pokoknya. Mendo wedoan? Ora. Kuwi lagu suwe do lali kanca-kanca. Oh, suwe. Lagi viral sing Sucat Telat Po. Kae wong juga ae. Kuwi apa meneh? Ya lagu Tahlil Thailand. Oh. Wah, coba nganggo siji loro telu. Mangku purel lagi viral. Oh, mangku purel lagi. Purele ra menyang lagi ya. Oh. Iya. Menyang bojone dhewe-dhewe. Yo. Mangku sinden ngene. Apa manut wis pokoke. Iya, Pak. Gandeng ora ana pamundutan. Sing iso gamelan. Mendem wedokan apa Mister Mendem? Mendem wedokan mohon Mas. Yo manut. Mendem wedokan niku lagu lawas. Ning sakniki lagi diunggahke kalih Mas Deni Caknan. Oh. Trending satu musik lho sakniki. Mendem wedokan iki. Mendem wedokan. Alah, mosok mboten hafal to? Mboke. Hooh hafal-hafal iki kuwi. Ya ra yo yo jajal. Coba tut, cepiro tut. Cepiro. Tut ta tut wae lho kowe iki nggo. Mboke. Heeh. Mboke. Ha. Sing nantur timun iki. Eh, putu. Eh, kae entit. Iki simbok, simbok, simbok. Sing kabur kang ini. Ha kok malih to. Simbok-simbok weteng ku luwe nek simbok-simbok sing kabur kanginan niku dalan anyar. Oh dalan. Dalan anyar. Maksudnya dalane dalan anyar. Kuwi. Karo sapa? Oh, kudu kuwi. Anyar. Wis simbok-simbok kuwi. Ning dalan anyar. Ngemis karo sapa? Lho kok ngemis, Mas? Kok ngemis to? Ning dalan anyar kowe karo iki mau lagune apa? Ngono. Iki mau lagune apa? Mendem wedokan. Oh ya wis pinangkani langsung. Yo. Yo. Langsung. Ya selak. Yo. Yo. Cetrukan lho Nil. Wis to. Cetruk e wisan. Ketoke cocok nek ditok aku njaluk dikawinke. Aduh, enak tenan. Karo sapa dole? Salah ya? Nganggo ora, ora nganggo. Ora nganggo ora kuwi. Ora, nganggone apa? Oh iso ora liwat tol saiki yo. Nganggone lewate apa? Dalan biasa. Dalan biasa. Melu Google Map. Karo sapa tole sing penting apa ana nyawane. See you.
Yo.
Kaya kaya ngrungokke radio nek lagi. Heeh, ngrungokke radio. Loh Mas Andol mati nganti cengengesan kok piye? Lah iya. Ah Mas Juang barang kae piye lek kematke Mas Yusuf? Nak Mas Andol kae ket bayi lahir cengir ki ngono kuwi terus rasane. Nek ki terus. Amlenge terus ngono kuwi wong biyen pas lari kene keceneng ki wetengen. Kaya mergo sumet. Ora jan ngono kuwi. Ngono kuwi kayak lai-lai kaya joker. Lha tapi sak rarane sedulurku lanang sinten nggih. Tapi luar biasa Om. Sak menika nggih enten ing wengi niki enten Pak Gatot Jatayu. Mana Pak Gatot? Pak Gatot. Itu dolopnya Indonesia. Ya, dolopnya Indonesia. Waktu almarhum Pak Senol masih Sugeng, beliau sering aktif ya. Aktif. Oh, jadi kayak ndolopin gitu ya. Iya, dia memang manusia dolop dia. Okay. Ndolopin ya. Tim support dong. Enten banyak lah pokoknya teman-teman semuanya. Matur nuwun. Betul-betul sekali. Ya sing kira-kira anu. Iya, Patih Pragoto ora apa. Sop, sinten Mas? Ayo, Mas Gatot kayak mau ke. Oh, ya. Mas Patih Pragoto. Patih Pragoto. Anak kae Patih Pragoto kentekan kostum. Tadi yo pengen aku topi diwalik ngono. Iya. Niko sanes Patih Pragoto sajane Mas. Lah ning apa? Anake buta rambut geni. Lah ora ngerti to. Ora. Wayang paling ampuh ning sak meniki sapa? Loh Pak Janaka Resna. Bima. Ah salah. Gatot Kaca. Salah. Lah sapa? Arjuna. Arjuna. Janaka. Salah. Sapa? Wayang sing paling ampuh saka pojok kono sampai pojok kene, Om. Siapa? Malang. Tante, kuwi jenenge buta rambut geni. Ya mengko kok iso? Ora kuwi kalah kuwi tetep. Mbokne buta rambut geni. Lho, kok iso le? Lho, ngelareke buta rambut geni ora kemrata kok. Ah ora ngerti, kae yo ana pemadam kebakaran kok. Sembrono gak. Aku ora dilareke ditatah kaya. Oh, ditatah. Dibattle. Dibattle. Nek Pak Gatot ki duwe anak kembar jarene kancamu ta, Pak? Apa ini? Pak Gatot sing kembar kancamu kae, kancamu. Oh, kembar kuwi sekolah nang kene yo an. Oh, saiki nang kene to? Oh, sekolah nang UST. Oh, kembar jenenge sapa, Kak? Nini karo Nunuk. Kembaran anak. Sopo Om? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Heeh. Ki sekolah ning kene kancaku mbiyen. Heeh. Ning Karang Perkembangan Zaman, si Nini ki melu facial warna-warna, si Nunu kan wonge lugu. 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 Wah, ya tetep ora tau neko-neko. Ora tau neko-neko. Arep kembar ki tetep ana perbedaan. Ora, makane nek Nini kan facial, facial putih, perawatan. Putih kok. Nini ki putih kok. Nunu e? Ireng. Eh, ora tau perawat. Sing nunu ora perawatan. Sing nini iki sekolahane kene. Lho sik to. Pak Gatot duwe anak kembar. Kembar. Oh, jenenge? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Sing siji iki lugu. Lugu. Sing siji gaul, perawatan kuliah. Jenenge? Nini. Nini, kuwi gaul perawatan. Nini oh putih bocah. Anu Nunu e ireng. Ra melu perawatan. Sing nunuk ki wonge lugu ora warna-warna. Oh iya. Nek wonge iki oh nanti nini iki rambuté. Nek wonge rambuté nek nini. Nini iki rambuté di rebonding semir abang kae. Lurus e. Lurus rebonding lurus kae nini kuwi. Nek nunuke rambuté kriting kok ngono kuwi. Heh? Nunuke rambuté kriting. Beda, Dik. Salu. Ora ora neko-neko. Ora neko. Nunuk iki wonge kalem ora reko-reko. Ora neko. Lha ning iki pas wisuda kan boncengan kan. Ya boncengan pas wisuda ngono boncengan. Pak monton ini runu kuwi. Wah, pas metu kono kuwi nggo jeglongan kono kuwi ra aku kagesik. Tibon ni runu kuwi. Wah, aku kaget tak playone kae. Playone dune nini ki ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Licet. Luka. Niku sing bonceng ke sapa? Nini. Nini ngarep. Nini ngarep. Bonceng. Tiba kabeh. Tiba kabeh cah loro kuwi. Nek Nini ora apa-apa. Nunuke licet. Lah, yo dibalsem apa dipremade tambani apa? Wah, ya perih diremason kok ya kuwi. Oh tak ki. Oh makane. Kula wingi ketemu Nunu. Piye? Nunuke gundul.
sakarepmu. Sakarepmu. Kurang licet toh, terus potong, melepet mari. Dipotong lek dijahit dipotong sikil. Jadi potong. Dadi nek dijahit, nek dijahit ki dikerok sikil. Nah, kan melicet sing botoke nggih Om. Ninggal pilingane lho. Nunuke jahitan. Nunuke jahitan terus ditesok. Hei. Nunuke nini ini ku jahitan. Kuwi mau, Cek. Ora kok perkara kowe. Nunuke gumah lho. Kok ngawur, mules otak iki gak karo otak lho. Gak karo otak iki gak muter. Iya, gak karo otak. Bener. Iya, wis tau gak karo otak kok ya. Kowe tau gak karo otak apa? Tau. Apa kowe duwe utek? Lho ngece. Duwe. Biyen iki nang kene iki sekolah kene iki leluhur. Leluhur kesenian iki asline iki sakjane ya nang universitas kene iki lho. Tenane? Universitas apa iki jenenge? UST. UST. Apa kuwi? Lho, Universitas Sarjana. Sarjana. Apa? Ya. Sarjana. Kuwi iki leluhur kesenian iki asline lahire malah saka kene. Saka kene kok iso? Lho aku ki mbiyen ya ajare ya nang kene kok. Oh mbiyen ngajar nang kene. Ngajar kesenian apa nen? Ajar kesenian jarene lho nek misale kowe arep nglipur wong-wong. Kuwi ki ora mek waton nglipur nang ya nganggo sinaon nganggo ilmu. Lah iya. Oh ayo terus. Lah ilmune enten apa mawon, Mbah? Aku ya ngono. Heeh. Ilmune ki ana alam-alaman. Ana cangkriman ngono kuwi. Sampar sandung barang kuwi. Oh, nek alam-alaman ki cara dene ki nek saiki ki kaya stand up comedy ngono kae lho. Oh, kaya model monolog-monolog ngono kae. Omong dhewe. Contone piye, Dik? Omong dhewe ki kaya tanggoku omong dhewe, sok omong dhewe. Kuwi edan. Eh, tanggomu edan, kendir kae. Beda to. Kuwi ilmu suwene kok biyen leluhur kuwi. Wah, alam-alaman ki kaya kuwi nganu nganggo perbandingan. Heeh. Mm-hmm. Ana wong tukang ngombe karo wong tukang udut. Mm. Oh, berarti alam-alaman kuwi perbandingan. Iya, ya. Ana wong tukang ngombe karo ana wong tukang udut. Nah, kuwi kuwi ngadake percobaan. Percobaan. Sing tukang udut kuwi dilebokke kamar blung. Disediani kabeh merek udut cemepak nang kono. Sing seneng udut. Sing seneng udut. Lebokke satu kamar disediani udut berbagai merek. Oh, wis dilebokke kamar kunci ceklek. Ceklek. Wah. Sing peminum ya padha lebokke kamar blung. Disediani kabeh merek minuman lebokke kamar kunci blok. Selama setahun. Dan nanti Dan. Aku nek kene. Oh, ora ngejak-ngejak lho. Selama setahun. Selama setahun. Uji coba. Uji coba. Yeah. Dibuka lawange. Udiar. Sing peminum, wah, mati mengenaskan, kering keronta. Mergane opo nel? Ayo minum setahun ngono kuwi. Ngombe setahun. Heeh. Mereke wutuh. Wis kabeh. Apa wae ana? Nah, sing ngerokok. Sing ngerokok piye? Dibuka. Mati. Bosok mesti. Ora. Malah sumringah seger kok ora kenapa-napa. Lah kok iso? Mergo lali ra nggawa rek. Lah ya kuwi jenenge ilmu. Ilmu ora oleh nesu, ilmu kok. Iya. Ora oleh nesu. Nggih nek patut ilmune wonten niku dan iki. Loh, saya omongke mau saka alam-alaman terus cangkriman campar sandung. Ono cangkriman. Cangkriman. Cangkriman iki jur oleh nesu. Cangkriman iki Sleman ngono kae to? Cangkringan. Oh. Ono kuwi kaya ngene iki modele sing kae. Kowe ngerti? Bedane lontong karo tempe. Ya. Oh. Bedane ora padha. Iya. Bedane apa? Oh, iki ngene, iki ngene. Iki arep nerusi lakon. Lakon kuwi. Oke, siap, Mas. Iya. Heeh, arep nerusi lakon. Nggih. Nggih. Ora apa-apa, ya. Ngene pamrutane, Ke, sing ngresake lewung to. Iya. Ya, lewung. Siap. Dienggo penutup. Iya. Langsung wae kabeh, Kur. Iya. Oke. Yo, Bul. Yo, joget. Hey.
Saya terus. Bisa. Yo. Dipinangani kabeh. Yo pamunutane. Heeh. Nduk ayo neruske lakon. Yo kae. Para sata Kurawa arep padha budhal kabeh. Wo iya. Ayo didhareke. Heeh. Ngetutke. Heeh. Yen kaseng Prawara Kusuma. Koroko Bumi Wanggege Atari Suara ning tatakmu Murung Para panjriting tuwa Rangga Bende peri munyo sauran mangungku Pracino mangkating prang
kamira sing prajure. Leriwang Candra katawangan sumu ing das katu ritan limut kapyar saning rujit ram reming triyoma nawo kekuwunging yang wisisa ing samudra ayana ayana bali lumut amre kangen awit to denjeng-denjengan